Itu paling angel urip teng donya nih. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena tidak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi. Tas memang paling susah, paling ada yang fasik itu paling susah. Sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji diterima kerja Pak. Pak, Haji lulus Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Terus. Uzkuru ni'mata fa'anna tafakun enatus rofun. Sebut ini. Ya Yuhanna sueling-eling manusa inna wa'da wa isa temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghirihi lan yane ba'si hakun hak. Nah seperti ini kan ahli kitab kan enggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak kontek-kontek gini tuh. Kafir mana yang enggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohanes eling-eling manusa nawat dawa sak temene janjine Allah bil ba'si lan anane ba'as wa ghiri anane ba'as ku hakun hak. Fala tahurrana moko aja geman nipu kuming sira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'as ku hak. Wala ya gurana lan geman nipu tenan kuming sira kabeh billahi lan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekei wektu tempo Allah. Ngembarno ya. Allah sawane kan ngembarno kowe maksiat yo dibarno, kafir dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala guruna aja bakal nipu tenan kuming sira kabeh bilang apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. Inna setana satemene setan laku maring sira kabeh ku aduan musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fattakhidhu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nak musuh ya anggap musuh kok akrab. Aneh kan. Kowe kan musuh setan, tapi setan mbok turuti wong aneh. Bito atillahi oleh nglawan setan carane bito atillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. Wala tuti ulan aja nurut sira ing setan. Inna mayat mestine aja-ajak sapa setan hisbau ing balane setan. Atba'u tegese pira-pira pengikuti setan fil kufri ing dalem kekafiran yakunu supaya ana sapa atba iku min ashabis sair saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tegese neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kon. Lah kowe gelem ya akhire melok. Sudah gelem. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji jalalan yo ora gelem. Paham wis. Ya setan ora seneng. Setan buatan hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan itu buatan hebat. Andikan setan itu hebat, berarti tinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji yo tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Nah, tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ono sukses, tapi ora sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bareng istighfar nangis. Ya Allah, kula niku gedun badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bola-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah. Karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dia godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau. Mesti falam maka farokola ini bariu minka ini akhofu wa rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah dari setan. Kowe kafir yo terus no dhewe, aku ora melok-melok. Ini akhofu wa rabbal alamin. Aku mbek pangeran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan, wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah yo sesuai sakake. Sesuai sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa tengene kitab-kitab. Ya kalimah wa Musa aku lapor pangeran, aku kepengin tobat, aku iku nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya tak atur pangeran. Diatur pangeran, Gusti kawulane jenengan setan ku kepengin tobat. Jawabe apa ya enak, iya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mek Nabi Adam, saiki sujud sik. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Bisa marahin setan, oh berita gembira kowe oleh tobat. Syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam, mau ngamuk nah. Asjudu maitan wa qad la asjudu hayyan. Zaman urip ae ora gelem malah mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak kesempatan, gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Paling dikandani lah yo zaman urip aku ora gelem kok saiki wis mati tambah
Ragil. Akhirnya rasido dengan saya kira ono perkembangannya. Jadi setan. Cara dene melok ngaji iki tak kandhani. Liyakunu sapa ana sapa atba utawa hizbun niku min ashabis sayr. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa ada pun disiksa sadidun kang. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kita. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyriki. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ada pun disiksa sadidun kang. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza utaiki ku bayanu ma iku jelasno perkara limu wafiki setan kedhe wong sing nyotoke setan wa malan jelasno perkara limu khalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun syadid berarti muwafiqus setan, waladina aman wa amsalat berarti mukhalifus setan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ing dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abi Jahal apa dawuh afaman zina lahu su amali farau hasan. Afaman ana ta wong zina kang den paes-paesno lahu kediman apa su amalihi elek amaliman. Ditamwihi kelan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik fakta. Ya nak kula jeling dawuhe guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban ketularan misalnya suntik alat yang enggak ikut seks. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas. Itu terus ono dokter tertantang golekno obat. Mungkin dia baik secara disiplin akademik medis. Tapi kan cara pangeran kan aneh. Wong pangeran niate ngukum ben dadi peringatan, malah dicarikan apa? Solusinya atau obat. Itu kan aneh. Podo-podo mikir golek obat sing waras. Kayak kangkang ini sing ngaji jalanan digolekno obat, obat penyembuh lara, obat penyebut ngono. Podo-podo golek rumus atok. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal. Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa, kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe ku wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis. Nganggep kiai ketua preman, untuk setoran. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu didik gitu, kiai kok ketua preman. Preman itu ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yang ngono, anak buah salam tempel jare setor. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus kowe golek solusine. Penolong orang miskin kota. Lah itu aneh. Jadi ngatas nama pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Lah iku sing paling repot. Lah iku kita jangan ngalami afaman zina lahu su amalihi fara'ahu napa hasan. Itu paling angel urip teng donya nih. Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena ndak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimi tasih. Memang paling susah, ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah, ngadepi wong fasik sepele, ngadepi Allah. Kulo jek eling dawuh Bapak. Kowe ngembaro wong nakal yo disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni doli ya jadi tobat karena binaannya Bapak. Tapi ke ngancani yo salah, kok dianggap melegimi tasih. Lah seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farkonnya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai-kiai yang liberal, juga bilang sama kiai-kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Itu kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngamuk-ngamuk. Lha iku kiai apa lho, Gus? Ponakan pacaran di barno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan,
cah saiki Gus nak dikandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika gue pacaran yang Pak D ini menengahi karena dia di teori nak dikandani tambah. Lah sing Pak D ini sing kuwareng iku tak kandani. Lah ponakan pacaran bubar. Wis rata aku ponakan Gus. Ponakane kiai kok ngalor ngidul gonjekan lanang gitu. Tapi akibatnya natijanya sama. Sing ekstrim ya ora kober ndidik karena terputus sama sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan enggak sempat didik karena terputus sama sekali. Sing tetap akrab yoga didik bahkan dianggap legimi. Itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegimi. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara ya tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani, nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegimi. Nyatanya kiai ini nggak apa-apa, saya sering ketemu juga nggak menegur. Berarti ganti kelamin ndak. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegimi. Yang satu berlebihan ekstrim sampai nggak bina, tapi natijanya sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri. Itu tidak boleh kita hidup seperti itu. Ya memang angel ngelola orang itu angel. Makanya saya itu nyai tak angen-angen. Andai kan saya itu nompo sowanan, misalnya pengaji kok wong sowan sih. Kok sing sowan ya siji sing merasa iso ngaturi kiai, atau sing mlepuk tukang cerita, atau sing melarat lapor melarate. Kene yo melarat dhewe padha wae. Utawa wong crita gak kabul hajate lagi lah di hajat yo sering ra kabul. Malah ana sing kurang ajar. Wis luwih sugih timbang kiai ini ndonga yo sugih, kiai dhewe ora. Luwih parah meneh kiai ora bisa dadi pejabat. Lho tamune kok sowan yo kepengin dadi bupati. Kiai ini ora kepengin. Repote nak ramandi jare dongane kiai. Ramandi. Ana kula nu ora buka sowanan, mari kurang ajar wong. Maksudnya nak ngaji wis ngaji wae ora usah mikir sowan kiai. Tapi ya saya ada antin, maksudnya biasa guys, ngaji rasa karena tadi keruwetan. Jadi dari awal manusia keruwet, sehingga gak ada nabi kecuali khilaf. Makanya sirinya Allah nabi itu jarang yang satu periode. Nabi satu periode itu hanya 3, itu pun tidak imbang. Lot dan Ibrahim, tapi tidak imbang karena pengetahuan Ibrahim jauh di atas Lot. Lot itu ponak-ponakan. Lot dan Ibrahim itu pernah apa? Itu pun jadi nabinya di area yang berbeda. Ibrahim di area Palestina, Lot di kawasan Sodom. Pernah ketemu 1-2 kali. Kedua adalah Musa dan Harun. Tapi dia nggak level karena Nabi Harun jadinya nabi itu karena proposal Nabi Musa. Jadi Allah gak aneh rencananya Allah gak maknanya orang ngangkat Nabi Harun jadi nabi. Cuma Nabi Musa kan pelat, no? Ya Nabi Musa kan cilik iku nom nakal cara Firaun. Ketemu Firaun diculak, tarik janggote, nom nakalipun. Sesuk Firaun curiga, dasar bayi Bani Israil. Singkat cerita dia memutuskan mau dihukum. Ajane Musa ku yo beling cilik wis beling. Akhirnya barang apa dihukum jare Asia, istrinya Firaun. Caci cilik. Iku niate beda ora niat jabuti jenggotem. Tapi parah yo jenggote dicabut diculak. Sesuk Firaun iku curiga. Lah bojone Firaun nak sayang banget mbek Nabi Musa. Saiki dites. Dikai apel ambek wow. Sajane Nabi Musa sampai melayu ning apel, mergo wis nalar asline. Milih apel sih. Ambek Jibril diarahno ngunyah napa? Lho cacilik ora roh bedane jenggot ambek iku. Mulane akhire terus berarti nak pas jabuti jenggotem ku ya ora jarak ngowo ya dicekel. Akhire tapi kadung kelek. Iku sing dadekno alsak ku pelak. Tapi Allah memang menghendaki Musa yang jadi nabi karena direncanakan mulai awal sampai mulai kelahiran. Nabi Musa karena merasa tidak sempurna minta apa? Haruna akhi usdud bi azri wa asyirku fi amri wa asyirku, libatkan Harun menjadi dai sebagai penerjemah. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyya rid ayusaddiquni. Jadi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan. Jadi mulai dulu itu ada jubir.
Nabi Harun itu kalau ngomong lebih fasih, makanya itu harus jenengan utus nanti sebagai apa? Jubir. Nah, jadi aku ya butuh jubir, mau tak wacana, tak bisiki terus gue semulai jubir. Warang jubirnya rapodo repot. Sehingga Nabi Harun itu ya bener satu periode tapi nggak level sama Nabi siapa? Nah yang sak periode dan level itu hanya dua, Yahya dan Isa. Itu ya sak periode alime podo, pintere podo, nasabe podo. Karena Isa itu bin Maryam, itu orang spesial, lahirnya aja spesial. Isa apa Yahya, apa? Yahya juga spesial, Yahya bin Zakaria. Dia nabi juga anaknya nabi. Sama-sama mulai kecil wis alim. Nabi Yahya jelas, ya Yahya khudil kitab bi quwwah wa atainahu hukma sabiyya. Mulai kecil juga sudah alim. Nabi Isa juga mulai kecil wis alim. Tapi apa yang terjadi? Ini kelihatan kalau ngelmoni manusa iku ora ono bari. Nabi Yahya itu happy ya ceria. Digojlok mbek Nabi Isa. Mali aroka aminan ka annaka ta'manu min makril. Kowe kok ketok guya-guyu ketok rilek kaya kowe ora bakal disiksa Allah. Jawabannya Nabi Yahya, mali aroka abisan ka annaka taqnatu mir rahmatillah. Lah kowe men merengut kaya ora ana rahmate pangeran. Sehingga ini jadi manhaj besar. Said Abdul Al-Haddad itu kalau ada orang sowan ditanya, kowe gurumu sapa? Bukan, Mbah. Nak pas mulang tau nangis, mboten nate. Lereni ngono. Kaya ora di dosa ora tau nangis. Jadi dianggap wong sombong, wong mulang kok ora tau. Nah Abdul Hasan Asyadili kira-kira gini madzhab. Takok, "Cung kowe ngaji sapa?" Ngaji kalian Kiai Mustafa. Tahu guyu nak mulang, mboten nate nangis terus. Lereni ngono. Wong kok ora yakin jembare rahmate Allah. Bicara madzhab sinten Abdul Hasan apa? Asyadili. Kemilan di guru sing Asyadili. Jadi ya itu kan cerminan madzhabnya Isa dan Yahya. Karena selevel. Itu kan mirip tadi. Piye-piye dadani wong nakal iku kudu ngancani. Saiki ngene, sing darani nahi mungkar kan menghentikan barang mungkar. Mau ndak mau harus berproses. Berproses kudu ngancani. Lah ngancani ini mulai titik rawan karena rawan disalahartikan melegimi. Tapi begitu juga jauhi orang dolim. Jadi target Islam membenahi kesalahan. Dengan menjauhi berarti tidak membenahi. Nah, ini kan satu. Ya sudah kerasa terus. Wes paham tuh nih? Paham kabeh ya? Dong ya. Terus bikinlah takaran masing-masing. Lha iya to, misalnya kita ponakan kowe kecelok kiai, itu ponakan goncekan lanang wedok, Pak sepeda motor ngupi. Lho anak malah lebih gampang karena kamu pakai metode kamu penuh. Iki ponakan ya. Dekne ya di bapak ya, nampuk kerengi ya bapak era trimo. Mbok barno bapake ya di pakde ora peduli, pancen angel, ponakan ku angel. Lho karo anak-anak. Kita di kekuasaan apa? Penuh. Mulane aku nyontokno ponakan. Lho anak gampang. Saleh anak Mustafa beling, Mustafa tewancang bejiko bar wis pokoke. Gampang lah ya Mas. Anake Rugen beling, Rugen wis Gusti pancen bapake kula nggih. Gampang lah. Jadi tapi ki masalah ponakan. Ponakan kan nyagang ora mbok bina iku cek waris, cek ponakan iku. Maksudnya termasuk calon ahli waris nak contoh asoba. Mbok bina, bapaknya kadang tersinggung. Mbok baro kadang yo tersinggung, coba kan jane. Ponakan kok dibaro koyo wong liya. Tapi misal mbok kandhani, ora ono bapake tapi Pak Dek kecangkeman gak ada. Aduh repot wis ngadepi ponakan wis repot. Ponakan misanan santri ku ngel-ngel wong. Meneh santri sing anake kiai ini ora kok berde metode. Perkarane bapake di metode tandingan. Nah anak kiai kan gak anut, tapi nek sing anake kiai. Mergo wis disangoni metode mek bapake.